nyendak pokoke wong nak ning penjara iku kan artinya segalanya terbatas. Qala dawuh sapa Abu Thayyib manjala sama niati asnafin zatahu wa samaniatasya. Mante samane wong jalasa iku gelem lungguh sapa man ma'a samaniati asnafin sertane 8 golongan. Orang yang mau berduduk-duduk maknane bertemanan dengan 5 kelompok zada mongko bakal nambahi ing man sapa Allah samaniatasya ing 8 pira-pira perkara. Manjala sama al-aghniya zadahu wa hubbat dunya. Mante samane wong jalasa iku lungguh sapa man aghniya sertane pira-pira sugih. Zada mongko nambahi ing man sapa Allah hubbat dunya ing seneng dunya. Dadi kowe rezekimu duwe ontel kok amen lungguh jagungan mbek wong numpak Ferrari, kepen di Ferrari loro kowe malah waroh batilan seneng fiha ing dalam dunya. Wa mante samane wong jalasa lungguh sapa man ma'al fuqara sertane pira-pira fakir hasola mukhasilau ketiman apa syukur. Warido lan ridho bi kismatillah taala lan bagiane Allah taala. Lan yen ana wali senengane ning rumah sakit. Emang ndelok wong ana sing sikile putung, ana sing nafase diselang. Wis kowe ndelok ngono ora syukur. Mulane nek kepengin syukur kono nomor rumah sakit tuh ning ICU. Nek ra kowe wong paling sehat sak do, wong ana wong nafas sing gorokane di kepol. Wis kowe ngene iki wis gagah. Kono dolan ning rumah sakit terus. Lah nek keseringan dagep copet malah repot. Sedelok kok adoh ngono. Waman desapane wong jalasa lungguh sapa man ma'sultani sertane raja utawa penguasa. Kan sering dolane penguasa. Mesti zada mengko nambah ing man sapa Allah al-qaswata ing atase ati wal kibra lan sombong. Niku mesti. Raja ora dolim piye penguasa. Ana kasus sapa wae iku dianggap tangkap adili. Kaya dekne paling bener. Wis mesti ngono. Di demo tersinggung ana hal apa saja dia itu memberi keputusan. Jadi nganti lali nak ndekne iku mahkum aleh. Mane dadi ulama iku berat, mergi ulama iku nak kesuwen niku kaya raja. Kula nate maca teng kitab-kitab tasawuf kados teng kitab Ihya, teng kitab Hikam. Niku wonten pepatah ngeten, innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Saulang lagi, innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kelacutannya sendiri. Tuhyan itu lacut itu ya lacut barang elek. Katuhyanil mal koyok lacute wong sing duwe dhuwit. Kula baleni malih, kula apal tek riwayat itu. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu iku di tingkat kelacutan koyok lacute wong duwe napa? Dhuwit. Wong duwe dhuwit, wong duwe kekuasaan, terakhir wong duwe ilmu, itu potensinya adalah lacut. Lacut itu ya lacut itu gak bener. Misalnya begini ya, saya misalnya sebagai bupati atau gubernur atau presiden punya pelaturan nyumbang masyarakat uang cash misalnya uang tunai. Ya mungkin niat saya baik, apalagi pas itu saya ikhlas, wong duit negara tak sumbangkan. Bisa saja ada orang-orang yang kreatif, yang biasa mandiri, yang biasa berpikir jauh, terus berpikir itu tidak didik karena melatih masyarakat tomak. Mungkin kalau saya dengan perasaan kekuasaan saya, siapa ngeritik kebijakan saya tangkap. Jadi niatnya baik, tapi kalau sudah tersentuh egonya ditentang itu emosi. Karena punya saltonah, punya apa? Kekuasaan. Nah, itu bahaya. Orang alim lebih bahaya lagi, karena institusinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane kula termasuk tipikal wong alim mboten nate ngundang nimbali santri meh ra tau. Juara. Oleh bapak rarawuh ora tersinggung acara tenggen kula ora karena nanti dadi wong lacut. Misalnya gini contoh paling gampang. Kula di murid Ruhin nih. Hen Senin kene nggonku. Ruhin itu kalau enggak kerja Senin itu keluarganya gak mangan karena dia rezekinya yauman biomin, rezekinya mau cukup makan sehari. Nah lucunya saya karena saya ini orang mapan, ulama yang mapan. Pikiranku Senin itu mau takjak happy-happy. Mungkin takjak ndelok taman atau takjak ngurusi tamanku. Atau lunga-lunga sing ra jelas mau sifatnya hiburan. Dalam hukum Allah tentu saya ini melakukan keharaman besar. Mencabut ruhin golek fardu ain yaiku nafkah keluarga, tak ajak ke sesuatu yang nazah sing sifatnya mau wisata. Harusnya saya ini sesadar-sadar itu dosa besar menarik seseorang yang dalam konteks fardu ain yang wajib ain ke sesuatu yang tidak prinsip. Lucunya karena saya ini kuyainya, saya muridnya tersinggung. Murid model diundang kok ora teko alasan nae.
Ini bahaya sekali. Dan itu potensinya tinggi sekali. Siapa saja yang punya otoritas itu tinggi sekali. Apa meneh gue terima pertemuan partai? Apa meneh gue sosialita? Lan kula termasuk kira rasa tersinggung nek ora tau tak timbali. Mergo potensi fikir-fikir ngene iku uripe dintekno nggo berdoain. Ayo paham ya? Iku sirine kena apa Abu Bakar. Kanjeng Nabi ora wong paling seneng wong fikir, tapi ora ana tarikh Nabi nimbali Bilal, nimbali Abu. Sing nimbali Abu Bakar. Orang kelas menengah karena Abu Bakar sering rawuh gak ganggu berdoain. Mergo rezekine aman apa? Mulane kena ben sering tak timbali kan ngaku Gus, teng omah wonten dhuwit 1 miliar aman. Silahkan timbali kula setiap saat. ATM bojo kula 200 juta, anak kula 200, kula piyambak 300. Yakin sering tak timbali. Karena saya pasti tidak melakukan hal yang haram. Lha iku kathah lho Kang kiai-kiai ngoten niku. Pancen ra tau ngaji sing ikhlas. Ada santrinya misalnya kerja nyun sewu ning puli bangunan atau apa saja lah yang penting. Kadang ditakoki, "Cung ning desa ono bunga iki sing sifate iku ape digo pot, digo aksesoris." Padahal santrine iku golekane nyawa. Tapi kiai ne omahe apik pikirane wis aksesoris. Gak entuk diwahmu. Nah, makanya innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kesesatan kayak sesatnya harta. Kekuasaan juga lebih ngeri lagi. Dia itu manusia yang bisa salah, nanti kebijakan diprotes ora trimo karena punya otoritas. Dolim lagi. Ane wong sing kancanan penguasa itu tambah atos hati. Ya coba semua kejadian yang ada di Indonesia di dunia itu kan nggak perlu direaksi. Andikan semua orang punya kesopanan. Misalnya kita di depan Allah itu mahkum alaih, objek hukum. Gara-gara kita lupa Allah, kita ini seakan-akan subjek hukum, pelaku hukum. Misalnya begini, saya dengan sampean, cara ngake kan Gus Bak kiai ini jenengan. Kalau saya terjebak setan, iblis, saya ini nganggap saya ini hakim, saya subjek hukum, saya yang menentukan siapa santri sombong, siapa santri baik. Kalau saya wong sing lali pangeran kancane setan, itu bodoh sekali saya kalau gitu. Harusnya saya sadar, saya ini mahkum alaih, orang yang kena objek hukumnya Allah. Jika saya sadar, saya mulang sampean itu perintahnya Allah. Termasuk aturan perintah saya harus ikhlas. Nah, ana sing goblok ya maklumi, sing goblok ya kersane Allah. Nah, ana sing pinter ya maklumi ku ya kersane Allah. Ana sing sedengan ya kersane Allah. Jika saya ini selalu memonitoring, aku hukumku ning ngarepe Allah iku piye? Wong aku ya mahkum alaih. Allah iku sing ahkamul hakimin. Tapi ndak, umumnya kiai, umumnya penguasa, umumnya orang tua. Wong tua ya kadang kurang ajar, nyongkone ning anak itu hakim, subjek hukum. Padahal nganti anake nakal, dia itu sudah kena objek. Rezekine kok haram terus anake nakal, utawa orientasine ndekne ora ning anak, ning kedonyan anake nakal. Kan semuanya dia itu objek juga. Tapi tiap anake nakal, kuwi anake sapa? Lha wong nakal asal usule jelas kok ditakokno. Bapake ya ora soleh-soleh banget, rezekine ya ora halal-halal banget. Cara istighfar ya ora akeh-akeh banget. Kok ora produke ngono iku piye jajal? Kok malah takok. Goblok kok ora barbar. Ya biasa wae misale ora anakmu nakal mesti ya Allah Gusti, kula nakale ngene kok jenengan waras trimo nakale anak kula. Kok ketoke tesih medium Gusti. Terus nakal kula riyin. Alhamdulillah terus bengi istighfar. Tolong Gusti dikurangi nakale anak kula niki. Saya ulang lagi ya, kowe nek kepengin parak pangeran, sadarlah kamu itu makhluk. Makhluk itu mahkum alaih, orang yang kena objek ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Bukan hakim yang menentukan subjek. Jadi misalnya kayak aku kiai mulang sampean, cara wong akeh ora kiai ini sampean. Tapi saya tetap harus sadar, saya ini juga kena objek hukumnya Allah. Yaitu misalnya aku wajib mulang, aku kecelok wong alim. Wajib mulang, wajib ikhlas. Wajib syafaqah akeh welase. Minimal tak ekspresikan welase itu rasa ngongkon sampean. Karena tadi orang-orang dalam fardhu ain ini kalau dikongkon nampi dosa tok. Karena dalam konteks napa? Dan di Indonesia orang rata-rata alumni itu fardhu ain. Ayo alumni pondok-pondok rata-rata konteks fardhu ain to. Fardhu ain sing dipangan saiki ra ono wis ditagih sing wingi. Diamuk bojo wingi rong bar iki diterusno nek. Krungu ora kabar setruk wis apik. Kok malah dikongkon mau pertemuan alumni, kadang hal-hal yang enggak penting. Pertemuan alumni itu urusan penting berdoain ngono. Ngadepi masalah gede ora apa-apa, perkara ape bikin seragam piye jajal. Santri ape konteks berdoain ono pertemuan mau ape nentokno. Seragam piye jajal. Terus takoki pangeran kejabang. Ono anake loro ditinggal mergo ape rapat alumni nentokno.
Kowe wani dadi ketemu pangeran takoki. Tapi kiai kok kula minoritas, kula disalahno kiai akeh. Gus ora ana ikatan alumni. Aku kapan ra bingung. Bingung kowe iku aku nentang yaiku maslahat. Setuju rada goblok, aku semeneng ae. Aku tak omongin, kalau dene ki istihad kok takok aku, ya lakoni ya. Lah apa kok takok aku? Wong padha ngalimi ora usah saling anut. Kok ribet apa? Tapi orang kayak saya itu tidak perlu banyak, tidak baik. Karena alumni itu ajang silaturahim, ya biar seperti itu. Mereka ya kena hukumnya Allah sendiri dalam hal baik ya ditulis baik, misalnya konteks silaturahim. Mungkin kayak saya tidak pati baik, karena saya jarang silaturahim. Tapi nenggone bab tuhian saya baik, karena tidak pati tuhian. Yang kok cocokan neng mahsyar, poinnya banyak mana? Dan itu fair saja, tidak apa-apa seperti itu. Sementing kue ning dunya ku yakin nak kue ku mahkum alem mau nang ngandel kula. Kue ku yakin nak kue ku mahkum. Sehingga misalnya bojomu wani kue kudu sadar. Bojo kok gak setia, ngono wong lanang teko. Apa ning atimu tahu setia? Kowe entuk bojo iku rak nampa takdir, asline atimu kan ra gelem. Lah kowe ra pati gelem iku diekspresikno Allah gawe bojomu tukang bentak. Mergo atimu dhewe tak angger bar lunga ora wong ayu nurut bojoku kok gak ngono. Bareng mulai Allah gawe bojomu ngamuk-ngamuk. Lah iku kan ekspresi saka atimu. Kok malah bojo kok ora nurut, njaba-njaba wedok nurut. Aku ora nurut iku mergo atimu ngono iku. Lah sampeyan disoting kabeh pengiran kelakuane atimu iku. Eling kowe ngono. Tobat ya. Apa ora usah tobat? Ora usah kok ya baleni meneh. Biasa wae ro. Tapi aku yakin, Ainul yakin, apa yang kita alami sekarang itu kabeh iku cerminan saka ati kita. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi al-mukmin alal mukmin, al-mukmin iku mir'atul mukmin, wong mukmin iku kacane wong mukmin. Kowe kancanan wong liya ikhlas, lha wong liya yo ikhlas. Kowe kancanan wong tomak, wong liya mbek kowe ya tomak. Ana wali iku jenenge wali atfal, wali sing kok cah cilik. Kancanan sapa ya alami wae kaya ora ana apa-apa. Wis biasa kaya ora ana apa-apa. Ben kok anut. Nah, kancanan wong dewasa ku repot, banyak kancanan dosen bentuk akses, kancanan pejabat bentuk akses. Ora tau di kanca wali. Kanca wali ngono akses dadi apa? Wali. Pokoke kula eling-elingno nggih. Pokoke jenengan seneng kula eling-eling. Kula jenengan teng donya iku objek mahkum alaih. Nggih, sing dadi hakim, sing tukang nilai namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Kowe ra iso nilai misale santri mbok timbali ra teko, santri sesat. Tukul kiyaine ra teko kowe ra iso ngono. Iso wae santri mangning fardhu ain, kowe nyeluk muk urusan sing tidak prinsip. Cara hukumnya Allah kowe sing salah. Paham ya? Lho soal hukum adat manusa nyalano santri ya keben hukum adat, tapi kira usah melo-melo. Memang nek adate hukum konsensus pesantrian sing disalahno santri ini yang ditimbali kene kok ora moro. Oke, itu ben hukum adat seperti itu. Tapi kita tetap anut hukume Allah. Bahwa iso wae sing salah iku aku. Wong iso wae sing tak celuk iku wong sing dalam konteks nglakoni fardhu napa? Ain. Lha iku nak kiai sadar ngono kabeh wis berkah. Padha enake. Meskipun santri ya ada keyakinan menurut kiai ini iku wajib. Nah ini kan padha enake kan. Kiainya menjaga konstitusi hukum mbek Allah. Santrine karena makome santri jaga hukum hubungane dekne mbek kiai. Sehingga padha apike. Tapi saiki ora rata-rata kiai iku nganggo hukume dhewe. Ora nganggo hukume pangeran, semau gue. Sembrono, sekak wali blas. Angel didaftar wali ngoten iso angel. Mareni iki pokoke sampean sebagai suami jogeman nganggep dunya iku hakim, kowe iku ya mahkum alaih sing kena khitabe Allah wa asyiruhunna bil ma'ruf, kena ngancani bojomu sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairam katsira. Iso wae watak bojomu sing kira seneng, itu ning watak sing kira seneng itu justru banyak kebaikan. Kalau bojomu cerewet ngamuk kowe, ya apik. Misale kae bojo amen ngamuk tangga, malah repot. Ya ta ora? Kowe de bojo wayu senengane njaluk dhuwit kowe ya apik, misale njaluk lanangan liya. Wah, malah katut wong liya, pira-pira dijaluki kowe. Alhamdulillah kok njaluk aku. Njaluk lanangan liya malah kaya apa? Ya wis ngono disyukuri kok malah protes. Yo lak njaluk dhuwit, terus dia nantang. Ya wis tak njaluk wong liya. Bojomu ya goblok kok ora pinter ngene. Mbah sabar ngaji iki pinter ya ora ora. Aku ora seneng nek ngaji wong wedok. Bahaya nek kula nerangno ngene. Godekne pinter malah